Astaga Mas, tak tutupi iki lho nekku. Ya ampun. Ya ampun. Apa ya ampun? Apa kuwi? Aku arep wae sinden sing biyen ora tau mituku karo boncone. Aku arep wae tukang yoga. Sing gaene lek mulih boncengi kuwi. Iya, saiki arep mati dadi hantu ya, Mas. Lele pah, pangananku iwak mentah. Lele pah, pangananku iwak mentah. Wih, siapa namanya? Iya, Mas. Untuk kunyana loh, Mas. Apa kusiku, Mas? Asli kusiku apa? Tolong Pak Mantri, aku suntikan. Kusiku apa, Pak Mantri? Suntik ini. Mapa norene tak suntik. Iki anu, lemarai Pak Ambar. Piye? Nonen nonene. Nonen nonene. Nenonenene. Lili lili ceng. Lele. Lek nyang kali kuwi mancing. Leleli. Pangan aku iwak kali. Ale mangan ning mburi. Isih oke ora sih tanammu? Isik sitok. Ora iso aku ngene iki. Aku sapa? Aku jenengku Ajis. Ajis. Kowe biyen pegaweanmu nalika ning donya dadi apa? Aku nyolongi bojone wong. Mula ngene iki aku. Ayo delok wayang. Ayo upin-ipin. Hai sopo? Ayo kita lihat wayang yuk. Sopo? Ayo kita lihat wayang yuk. Ada apa, Bos? Ayo kita lihat wayang. Di mana, Bos? Di balai desa di Kebun Agung. Sindennya siapa, Bos? Ada Mbak Tati. Siapa lagi, Bos? Ada Mbak Ivo. Mbak Ivo. Iya. Ada siapa lagi, Bos? Mbak Lia. Mbak Lia? Yang masih gadis yang mana? Iya itu yang tengah. Masih SMP. SMP itu apa? Sampun mana pisan. Wah, ada Pak Molen. Aku lari. Aku lari aku.